bajute sapa? Lah iki ayo saiki Tatin karo Mbak Ria jumeneng bareng. Yo, iki. Niki sing diarep-arep sekian banyak penonton. Nomor 1 Mbak Elisa, nomor 2 Mbak Tatin. Nggih, iki banyak roh sak kedebeng netramen mumet. Ayo ge medhon Tin. Rasang donga barang. Ayo Mbak Ria. Ya. Demit Mawaan kene kesedengan. Waduh. Wis. Ngakang ngene nyawang ngene iki weruh wong omah kaya weruh gendruwo. Lah piye ngomahe piye? Sing omah piye? Apik sing omah apik. Ya sing nang kene? Jeneng luwih apik nggih sampeyan. Kaya ora kaya gendruwo to? Widodari. Lah aku sing kaya weruh gendruwo. Mangke nek ketemu sing ngonekke gendruwo kula slentike. Kok selentik apa? Weruh gendruwo kok wedi. Sampeyan wedi napa seneng? Ya wedi no. Wedi kok malah meja-menjep. Sapa sing menjep? Sing gendruwone sing pundi kula cekle? Iki lho. Kula niku gendruwo. Aku ki gendruwo. Langsung mangap. Ayo ben kaya wong duwe lambe kok ora entuk mangap kowe iki ora. Wong saking kepingine kok ora entuk mangap. Iki kekamban mbok rasa bombo. Ayo kepamel ombo ya ben wonge patutan 6 kok ya. Saking kulinane dienggo nembang ya, Nduk. Tapi kula ki gumun lho Mbak Tatin. Lah piye? Pak De sinten? Pak Warjudi. Pak Warjudi niku kok sarai kok untut tok to Pak De. Kula gumun lho wet wau. Iya suarane sithik ning sengak iki. Ya anggepe mripate ra ono, irunge ra ono kowe. Ya ra iki balung tok ngono apa piye? Ya Iki aja kok sepelekke senajan untu ya, Nduk. Oh nggih. Nek kowe wis ngrasake dayane siung pengapit. Siung pengapit itu. Sisilane untu. Tenan iki kowe iso merem-merem kae kok. Ayo saiki sampean Mbak Tatin Waito, Mbak Ria puyengan minak jinggone teko. Ceritane pripun niku? Lah ya kowe ning taman terus kae teko digandrung. Waito karo puyengan ki apane kuwi bojone? Calon. Oh, calon. Gelem ora? Ora gelem. Ora gelem. Ya digandrung gila ngono wae ya. Oh iya. Ya iki adegan taman sik. Iya. Terus sing cerawak apa ora apa akalem apa kepiye? Sapa? Waito puyengan. Terserah kowe iki terserah manut. Pokoke intine moh. Oh ya pokoke maksudnya Tatin ki ceweke iki cerawak apa biasa. Ya halus kok ya Waito puyengan ki halus kabeh. Ora iso halus iki piye? Halus ning petung ngono lho. Halus ning apa? Petung. Halus kok petung lah. Ya, mangga. Tutuk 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 tutuk. Reketek jemblem godhong waru bolong-bolong ngono. Ha iki dayune sapa? Ora sanggo dayun. Oh, ora sanggo. Dayune mati. Tabrak becak. Tabrak becak wis ben. Ora mboten nggo dayun niki. Mboten sanggo dayun, Pak. Tut reketek jemblem godhong waru bolong-bolong. Oh iki ora mepet-mepet ngono lho. Lah aku ditenan ya. Durung tiga Muni ciut ngono aku wis madhek ngono ya. Kowe ra ya, kowe nek kono muni ciut ra, aku jembar. Aku lagi nyelok jenengan sinten ya? Aku Gusti Adipati. Adipati. Adipati saka Mlumbungan ngono. Kok Mlumbungan to? Sing bener ngendi? Blambangan. Saka Blambangan ngono. Aku nggawa kowe saka pesisir tak gawa rene, calon tak dadekke bojoku ngono. Sing endi? Ya loro kabeh wae. Kowe gelem? Aku ya wegah kaya ora
ora ning wong liyane wae to. Kono nek gelem, kono nek gelem kono peken aku. Mama Mbak Yu kowe wae. Hah? Kono kowe wae. Kowe kan Mbak Yune. Ya Mbak Yu kene. Kudune Mbak Yune sik Supaya ora rebutan engko gentenan wae ngono. Gentenan piye ta wong ora gelem kok kon gentenan lho. Kowe nek ngladeni minak jingga kaya wong benakke gendeng. Lah kepiye? Adimu sing ngisor kowe sing dhuwur. Adimu nyekeli andha kowe sing nlesepke gendenge. Siung jeduk trekatek jembleng. Ayo to. Tin kowe iki Gusti Adipati kula aturi emut ngono dielingke ngono lho. Oh ya, lah aku ora ngerti. Kowe iki Mbak Aco. Kalau mlaku dadak ngono-ngono iki ngapa? kowe lemladenono aku ngono. Lah lek arep kok piye, Pak? Mbok kowe ditandangi iki lho. Mak, sing kuwi lho. Siung. Aku ora sida digandrung kowe gila lho, Mbak. Mbok eling. Emot. Kowe kok kesusu arep Ngapa? Kupinge budek wong emot apa lho. aku tok anggap kembang gula apa piye? Aja nyedak-nyedak sikik. Aku tok anggap permen apa piye? Mbok ora ngono kuwi lho, mbok eling. Nek ora ngerti emot ki eling. Kuwi jenenge bantal dawa ngono. Kowe golek. Apa? Bantal dawa kuwi guling. Nah, kowe Aja, wae. iki wis tenggone ora. Mbok ora ngono kuwi to. Ming Kowe iki cilik. mbok aja lunga-lunga tak nggo nutupi iki lho, Nek. Lah aku ki yo njaluk tutupan. Mbak Yu kan jenengan sing gedhe kan. Lah aku wegah gedhe kan. Nek adimu nutupi kowe mengko malah tembus mburi. Lah maksudnya mbok eling Adipati minak jingga. Aku kudu eling kepiye? Jenengan ki mbok ngilo nang omah duwe kaca apa ora? Aku nek ngilo malah semaput. Lah yo jenengan wae sing ngilo dhewe semaput apa meneh aku? Aku anggere weruh raiku. Kuwi malah kaya weruh deke mbokku. Maksudnya kepiye to? Pasuryane simbok karo aku ki meh padha. Oh, mbok jenengan yo elek ngono. Yo elek kaya aku ngene iki. Oh, ngono. Mula rupaku yo elek, wong dalane lairku yo elek. Lah kok ngerti nek elek? Aku ya mung dikandani simbok. Wong saiki wis jaman kemajuan. Nggon kamar mandi kae dinehi pengilon. Lah ben ngapa? Kok nek jungkatan ben iso alus. Siu. Piye rasane? Kayak diseronggot bajing ya? Luweh malan. Kaya rasane kaya apa, Tin? Kecut Seronggot bajing. doyak bajing. Hah? Bajing tenan apa bajing-bajing? Bajing. Etok-etokan. Kowe Mbok jenengan ki emot ngono lho, mbok rasa ngepek bojo kaya ngene wong ya wong rupane wae kaya aku ngono nek kok muni ngepek kaya bojo. kowe ora iso ngono. Ora usah nyedak-nyedak dhisik. Kok? Nek omongan iki mandek rak ya kena ta? Aku meng arep melipir-melipir. Mana? Hus. Oh. Aku tok kon adus dhisik. Jenengane adus saya tetep ngono kuwi. Nek kowe gelem ngosoki. Mbok menawa ana kaceke. Ketoprak kok sangu dingklek barang. Pelindung, Pak. Minggu nglindungi kene iki lho. Kayak kono kuwi. Heeh. Iki dipasang ngono sik, nah. Dipasang. Ngapa kok dileng-eling apa? Kowe nyasmitani aku nek nggonamu sakmene. Loh, dijawab. Jare nggonamu sakmono ora? Yo, lan jenengan iki pengerti. Kok gaya gorong-gorong gitu. Oh alah. Siung
Jedut reketek jemblem. Mbak Adipati Minak Jingga nek jenenge Apa wong wae seneng to? kuwi kaya wong keplok. Tangan loro plek ngono. Ning ki wong sing siji ora gelem kok maksa-maksa lho. Mengko suwe-suwe rak gemelem ngono. Gemlem piye? Engko kowe nyawang aku mboko sithik ngono. Lah ket mau tak sawang aku blas ora seneng lho. Ora tertarik. Kowe nyawang ora seneng lemu ngladeni aku cukup awakmu semeleh mripatmu merem. Piye kowe? Mengko nek kowe wis ngrasake ngladeni aku tok sambi udut karo telepon. Maksudnya piye kuwi? Kuwi ora ana maksude apa-apa. Kok disambi-sambi barang. Kuwi maksude Eling ya? Eling. Piye? Eling rasa maju kok. Didepi nur saya didepi raine Pak Padri kaya didepi gejlik to. Luweh Pak, niku gilani tenan Pak. Kangka dulu. Lho ning suarane jos. Apa kok kaya kirek lho. Raroncen mah Aja rene. ati Gak. walelo Kowe iki kono tandane. Aku ya wegah iki. Kaya ngene lho rumen ngopo to iki wi-wi barang iki tangane. Cuk. Rina wangi Aku rono. Wis kono tandangan adikku kuwi. dadi Lho, kowe kok melu rene to? Ya Mbak siji-siji Mbak. Siji-siji. Ayo. Ono lumute pres ngono ya. bapuntane Kuwi langsung ditadai wae kuwi. jaluk Ah nek pas Apa maju piye? lah. Kene. Nek pas maju langsung dikrop ngono. jaluk Aku tiba. bapuntane Ora. jaluk ditung Gani Wah eling to Adipati Minak Jingga elinga. Minak jingga kuwi tegese mereng penak jengking monggo Aku nek karo jenengan posisi apapun gak mau. Tunu Iki ngapa ngegel-ngegel barang iki? ngewong manis ingkang mawe Kowe aja melu aku ngene kabeh. Lah sapa sing arep Kowe kono siji, kene siji ben bingung. Ngono lho nek nang kene kabeh ya. Nek rene mengko nek aku tak mlayu rono. Kok sing kena aku? Ya ora apa-apa. Aku gak. nek sing kena kowe engko adimu Meri Iki PN adikku ngono aku ora arep meri kono tandangi iki. Ayo Bayu, nek rono aku melu lho. Lah piye? Ya tak susul aku njaluk perlindunganmu kok. Lah aku jaluk apa kowe mau jaluk apa? Lho ora ketok. Jaluk Perlindungan. mau ora ngono Lah Kupinge mesti gesek terus wae iki ket mau. kabeh do nyekseni kowe mau ora njaluk perlindungan ya enak. Lah nek ora perlu apa? mau kowe rada celat Ora. Aku ora celat tok. Apa kowe jalan ta? Ora. Lah kowe mau muni piye? Perlindungan. Lho wong Kupinge perlindungan kuwi lho. sing suwek. perlindungan kuwi omahe peri Hah? Peri Kok peri lho. malah guyang-guyu kuwi. sumpeng sekarone